Saiki Isra ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko. Ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe ya seneng. Jare mbok Isra. Ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disuwani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare mbok bengok-bengok. Waduh. Tak entek dunya aku mbok kesuwan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula niku anggere disuwani santri melarat go akeh ta apa. Jongkelku ya lomo sampai keliru. Lah ya ora, kiai ini seneng ae soalnya gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku Isra. Lagi ini nopo ya Isra gula sakit untuk 5 kilo tompo meneh ya. Lah takono santri kula niku nek wis sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal sak eling. Nek men sedekah sedekah. Nek eling kiai kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Lah nek keseringan sawangane kiai ora agama. Sawangane kiai ora apa? Agama. Ya ayo nomor ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung dinten. Saya kira ana kok anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang tek malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal wis sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi kowe ora oleh akeh-akeh. Mari napa? Isra. Mari napa? Isra. Wong anak kula niku kula cerita bolak-balik teng mriki. Anak kula cara teng desa kula termasuk wong mapan. Niku nak jajan teng SDTK kira-kira ora pati doyan. Tapi tetep tak jajan negeri se tak sangoni tak jajan. Kula nanti protes. Wong mboten dipangan kok dituku ra israf. Ya ora ya malah ora tuku malah israf. Ya. Karena bagi saya ada seorang tua, janda tua mergawe teng SD teng TK. Itu luar biasa karena dia dalam bingkai tolabul halal. Dan tolabul halal itu ibadah. Paling enggak bunuh maling, bunuh mental copet, dan dia juga bunuh mental tomat. Terus nomor 2, uang disedekahi langsung kadang tersinggung. Tapi kalau lewat transaksi kan terhormat. Karena kesannya lewat apa? Transaksi. Daripada disedekahi langsung 1.000, terhormat kalau lewat apa? Kalau nanti ditakai kalian bojo kula. Lho napa mboten israf? Nak anakku ora blonjo malah israf. Israf itu khitab pada saya, pada kita semua, bukan pada mereka. Lho nggih ke israf, misalnya kados kula, sak kire-kirene kula. Wong kula termasuk dianggep wong alim kaliber. Iku mesti ning omah ana dhuwit 50.000, 100.000. Mbok dhuwit receh, mbok dhuwit tetep ono. Justru saya israf ketika uang 1.000 tidak saya lepas. Artinya kalau uang 1.000 saya tidak saya lepas kan aku jek nyimpen dhuwit 50.000. Cara pangeran berlebihan, aku nyimpen dhuwit napa? 50.000. Lah ini orang-orang enggak memahami rumangsane israf kuwi jajan 2.000 kuwi israf. Nah cara pengiran walian. Kowe sing kaya raya kok dhuwit mbok dakok toples, mbok dakok kotak ora mbok tokno sing israf. Mulane nggone Quran ning hadis sing dikritik israf malah dari segi ikhtikar dan kanzu nyimpen. Lah iya, kaya kula kan mesti didik 100.000 50.000. Tak lepas 2.000 anakku jajan kan bagi ibu-ibu janda kan beruntung untuk duit 2.000 sangat berarti. Sementara duit 100.000 bagi saya tak simpen akeh-akeh ku israf. Mergo aku beras yo duwe, gula yo duwe, pokoke ora kere lah. Mestinya saya takut israf justru kalau saya tidak ngelepas uang itu, paham gitu. Paham. Saya ini malah israf kalau tidak ngelepas itu, mergo nyimpennya kakean, paham? Nyimpennya apa? Kakean. Padahal kalau saya lepas nguntungno wong sing sangat paham dul goblok kung dimareni, paham nggih mulane. Tapi selama ini kita orang ngajari anak walian, tuku jajan kok Lah bapak sing kecelok kiai nyimpen duit akeh ku sing isra, paham nggih. Mulane anggere ajarane Nabi mesti tentang tasarruf. Mergo kanzu nyimpen masalah. Paham? Jadi sing isra ora ngetokno duit 2.000 justru nek mbok simpen napa? Isra. Mergo simpen kakean ora mbok butuhno kok mbok simpen. Saiki kowe butuh gak duit 2.000. Sak kira-kirane kok rugen mesti ra butuh. 2.000. Artinya kalau dilepas tidak punya akibat apa-apa.
Sudah tidak punya akibat apa, akibatnya positif bagi si janda ini. Sementara mbok simpen gak ada akibat juga 2.000. Kenyimpen 2 juta oleh gende akibat juga. Nah 2.000 kan ra ono gunane itu. Mbok simpen ra ono gunane, mbok lepas man. Berarti saat disimpen niku sing jenenge isra. Mulane ning Quran sing sering dikritik ku masalah kanzu nyimpen ikhtikar. Paham ya? Mergo sing sering masalah adalah sebetulnya malah nyimpen. Saiki misale kowe duwe wong sugih, duwe klambi 20 pasang. Terus ngekeki wong kere loro, jare bojo, Pak Isrof kok kei loro. Lho kowe di 10 kowe Isrof. Justru mbok kalongi loro iku malah ra Isrof. Paham? Kok malah ngekeki loro diarani Isrof. Untuk nek elek iku cara berpikir ya elek. Paham? Jadi berpikir 200.000 itu yang kena khitab itu saya, kita. Dengan tidak ingin ya tetap jajan, cocok gitu. Ya akhirnya anak-anak itu paham. Oh maksudnya bapak itu nolong ya sudah. Paham ya. Terus ini ben sampean ngerti. Kesalahan model khawar itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo khawar kudu diperang. Dari zaman Sayyidina Ali niki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, ra dibrontong pemberontak. Dadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan oposisi Hizbullah. Ora cerita kula. Lah ya lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kok wong kon nembak wong sing maca napa? Ya. Dieleng ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Qur'an. Jadi Sayyidina Ali Qur'an, lha ya Qur'an timbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Qur'an wis ra iso ngomong, iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nanti aku ati Sayyidina nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Dzalikat dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha iku pentok sabu-sabu transaksi. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar iku kepingin entuk narkoba lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong pegawene yo garong. Padahal duwike kok garongan. Ayo lucu. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing tuku transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Ayo lucu tuh. Mulane wong kok ambek kelompok dhewe ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi digo. Transaksi. Kalau balik ini malah. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi, ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap, yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika kanjeng Nabi darani agama iku apa Nabi sing dicontohno gampang-gampang.
Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar mbok nafakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaisa wa du'a fi haramin akana lahu wisr." Wong ngumpuli bojo ini ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak soal bojone dikumpuli mau ora dirapa kok lha iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo dijak ra gelem jare Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jare iku nglanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli ku artine perlawanan prostitusi. Kau wong lanang nak wis bar ra kuat popo. Agar bengi iku dikai wis ra kelayaban, paham nggih? Dan itu menolong mulai sekali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Sekuler wancen ora. Oh, dene ora pati roh, tenan ninggal jero ibadah bareng ora pati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno, padha dene. Oh, men astagfirullah ora karepe. Wong filosofi Nabi ini kok ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil asfak? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mana pulau mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar. Mas tiap hari. Pertama kalau nyai teng naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar. Aneh dan mergo ya biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok nyal wong alim ya aneh. Wedi. Saane-aneh ku wong alim ning pasar aneh kuwe wong goblok kok nyal apa? Wong iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artine bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyoal wong napa? Takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menir arep bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyoal wong. Mestine nek wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus umur. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya enak, ora tak arani aneh. Dadi wong ngalim ngeloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyoal aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi mur'ah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah mur'ah. Dua ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswak terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas. Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kajian Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, goyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga. Nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangdem-cangdem ya sedang beragama, paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor ngidul ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh talaqul halal faridatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari far.
Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya Mahdoh tok. Makanya dari Ibnu Umar yarahum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti bener-bener kok diwaca tok, paham nggih? Maca Quran tapi Quran ra tok gulune, berarti bener-bener mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adrakamal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdeka budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran sing diwaca Khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho ngongkon wae asin. Paham nggih? Mulane sakniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan cah elek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo. Ulamae lho ki. Paham ki ulamae lho kula bolak-balik. Nek kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham ki? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunah. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Aku lagi sering ngeronten wong tenggen kula sampean ngadil kena ra kenang. Kula nu kiai, wonten pondok nggih piye traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelik mboten nggih. Nggih biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak traweh, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra traweh tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra traweh mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardu. Kecuali nek ditinggal subuh saya isa oke kamu vonis fasik, sing ditinggal trimo traweh kok mbok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat lho kowe. Kowe ora traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas artinya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu kena diitung. Enggak akeh orane itu Bang Betul. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas salat tahiyat masjid. Ya tak yo cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sak dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Oh aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memangnya begitu. Kita jangan sama Khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho popo kiai sak Indonesia dhisik-dhisike terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing duwablek ra nglakoni, akhire dianggap apa-apa tetep. Dadi kiai sing saiki eksis barokahku piye lha iku. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai duwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe ngiyai kok ora.
Kiai opo iki? Paham ya? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal poso butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados pikir kula niku taswa asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Kene kiai nang ora apa? Butuh nyali no. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ora poso aja terus kedung sangan, 2 piring teh. Sak urip-uripe ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ora potongan rai donya, dadi aman. Oh, coba ora poso, ya mau bener Abdul Qasim Al Junaidi nak ana tamu dekne ora poso ikur. Bar iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung kok. Oh, samanya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Ini rumah nomor salah paham nih. Ini kita tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumane mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wes kiai paling tawadhu lah, anak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggawa kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila rasul. Lah nek ra nggawa kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Nek ngomong sepane ra karuan jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nek ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. So kok berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij, Ali mbek Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'am midan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya wong-wong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM ya Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Buk finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngerti takoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Dadi setakokno artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye wae pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Lah tapi pangeran ayat sak Quran 30 juz ora ayat iku tok. Lah semari kowe mari bingung mergo dibaca sak ayat. Lah aku macaku 30 juz. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Wah, tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab bener pangeran misalnya Kanjeng Nabi sering jawab, misalnya waman saraka waman zina finnar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha illallah dakhalal. Misalnya dadi hakim mah bingung. Lah sing dino ya sing kolah la ilaha illallah apa sing. Paham ya? Sing dino ya sing kolah. Lah cara kowe kabar iki golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai?
Lah nek pasal sing ndika mangkola lailu dakhala jannah ya wa in zana wa in sara. Ana pasal sing ndika la zani kinaji wa mukmin wala sirku tarik kinasrik wa neraka sam. Lah ngertakoki lha iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wonge piye? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran takono pangeran. Nah carane piye? Berarti kira pati parek pangeran. Cara hubungan mbek pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan mbek pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra ape nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu. Dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur, meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi, atau darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha mbok aja dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi ta. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan. Vonis sirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis sirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni sirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat alal kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna Isra tadi. Saiki Isra ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko, ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe ya seneng. Jare mboke Isra. Ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai diswani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh. Tak antek donya aku mbok ketuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere diswani santri melarat go akeh tak apa. Jonggo iku ya lomo tapi keliru. Lah ora, kiai ini seneng ae soalé gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo kok es. Lah kiai ini nampa ya serap gula sakit untuk 5 kilo tampa meneh ya. Lah takono santri kula niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal sak eling. Nek men sedekah nek eling kiai ini kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai ku apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiai ini ora agama. Sawangane kiai ini ora agama. Ya ayo nompa ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung dinten. Saya kira ana kok anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling wong ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal wis sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan duit pribadi kowe ora oleh akeh-akeh mari napa? Isra. Mari napa? Isra. Lah tiang-tiang khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini sorikul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang, Muawiyah juga sudah dianggap finnar kabeh. Dia ini gak sadar monis wong mukmin finnar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ra tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Jadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok iku tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina roket, nak tepak ya roken kudu dikhat. Nak ra tepak aku kena hadul qadha. Gak ono pilihan, mbok iku tok. Paham ya?
Mulane kula nek duruken wong ra jelas iku ora ana hisabe. Pak ora ana napa? Ora ana hisab. Nek Mustafa wong piye ya wong Islam kok kita. Ora ana hisabe. Paham ya? Kesalehan-kesalehannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Engko GAM yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 di. Paham nggih? Wong tamar iso neng-nengan. Mula budino untuk SMS ke arena napa? Mutamar. Mulai doakan sampai oh ya aku gak enak. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Tugal guru kula, tugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar. Wong yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu udah bisa begitu. Wong wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah kenapa jenengan guyu ceria?" "Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran." Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan jare, jagungan jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Dadi Wahsy bin Hamzah men ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lha iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal orang tuan. Quran 30 juz pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa Gus? Gede. Pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik ora pusing. Lah ini pasal akeh. Napa? Paham ya? Tapi ya enak lah. Ya artinya kowe iku nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, umumnya ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantabah gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantabah gitu. Lah saiki misalnya wong melaporkan kejahatan ke kepolisian, nak polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Lah, tapi pangeran kan gak polisi toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham nggih? Artinya sampean ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu. Wis, ndak usah melok napa? Nebak. Engko dadi khawatir, nggih, engko dadi napa? Lane sing enak ngangge bentuk masdar. Ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina ku ancaman neraka. Berarti wong iku ahli neraka. Ora muni wong iku kok zina ku ancaman neraka. Lah nek wong iku piye, Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la ilaha illallah barang repot kok ngukumi.
Lah saiki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangkola la ilaha illallah dan lah sing dina kola la ilaha illallah. Lah malaikat enggak diajari pengiran dia pusing dong ngukumi lah pusing. Orang yang sama punya status beda. Pokoke padha ke Jawa ngiku. Sing tahlilan iku sing dina repot. Moto la ilaha tahlilan. Ya biasa tahlilan wong e nak tahlilan yo muni la ilaha illallah. Bariku gedak-gedak ning ikhlas repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Famili ben sampean ngertos. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Lah kira samelah. Kalau mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham nggih? Ya karep pangeran kok takokno Gusti kula kena pasal opo. Misale wong-wong nganggur sering sowan kiai. Kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham? Wong ora betah ning omah, senengane sowan kiai. Kiai nek GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah.